Halo guys, good sore. Jumpa lagi dengan kami. Iki mau ngene guys. Aku ke niatku kan nempel apa jenenge eceng gondok. Nang tonggoku rada adoh kono. Nempel 10.000. Lah kok duite tak glesek-glesek ditampani terus dibalekne neh. Nang buke ora oleh ditampani. Ya sebetulnya tambah ra gelem nampa. Ya wis. Sak ae gitu. Ora gelem kok. Iki anu guys, nang Gunung Sari Kulon Pasar Legi Melarak guys. Nang toko Omega Elektro. Arep golek apa iki? Aerator cilik-cilikan sing cilik ya. Nah, iwake mau toko cilik. Toko cilik-cilik. Mas, aerator sing kecil. Cilik-cilikan nggih uji coba, Mas. Masih Omega. Dagangane pol. Nggih. Cilik-cilikan saya uji coba sik. Mereknya sing bagus ya, cilik ritak tapi mereknya sing bagus. Ben ra gampang rusak. Iki tak video lagi. Ora apa-apa ta? Aku ora ireng, padha gede. Sing saka Jepang ngono apa jenenge? Barang-barang elektro lek saka Jepang biasane apik ngono lho. Lah iki pira iki? 45. Sing sak ndure iki. Terus gede. Hah? Ora ya maksudnya ya cilik ae ra apa-apa. Gedine sak pira lho? Kan 1.500. ASP. Pira lek iki lek sing iki? 85 sing regane 100 punjul titik ngono gek gedine sak mene ngene enak. Enggak ada ya. Iki wis termasuk bagus iki ya. Bisa ndure nah. 18 118.000 A. Dine 110. Oh iki 110. Iki arek tak plongne drum ngono Mas model iki. Iki apa iki? Iya, iwake kan cilik-cilik ngono lho iwak. Jajal iwak nila tak plungi 100. Terus tak kaya cenggodok iki tak plungne ngono lho. Terus tak nggo guak banyu. Terus banyu penampungan ngandel. Ora nggih nyaring, kur tak nggo guak tok. Soale lek banyu air masuk wis saka penampungan dhuwur. Mas sumur. Iki piye jajale iki? Ora nek banyu. Nek jajale bener dicapne iso getar iso muni berarti kena. Oh, ngono. Heeh. Yes, nah. Iki asing. Nah, model ki nyedot banyu kan sing gedhe ngono. Sing gedhe maksudnya? Ya sing gedhe kan luwih kuat. Sing gedhe luwih kuat engko kesedot entak. Iya karo ndelok anu ne. Saka sing mlebu. Sing mlebu ya mlebu lek mlebu ti gedhekne kena Mas, tapi terus sanyoku muni terus. Soalnya kan enak cabange loro nang kolam gedhe ngono lho. Kayak iki jajal nang drum ngono. Lek sing nang jalur gedhe kan ya enak. Iki Mas. Jenenge sampean sapa Mas? Masuk YouTube iki. Hah? Coba. Oh. Ya sih Mas. Iki lengkap anune, apa jenenge? Kabel-kabel. Iya, kabel. Aku wis lali sih tau duwe jane. Ya eneng ora rusak tapi suwi. Ora tak nggo paling rusak ngono paling. Alah tuku nah.
warnane ireng. Ya nang omah isik jan. Tutupnya jam pira? Tak kira wis tutup. 9 9 malam ya. malam. Liburnya minggu ya. Nggak ada libur ya. Enggak ada libur. Iki sing nggih plekutukan banyu kaya. Udara. Ini plekutukan banyu. Berarti iki kudune nang udara iki. Heeh. Iki lak nyemplung. Lah iki diplongne drum berarti iki mlelep nah iki. Berarti kudu nyambung. Iki kudu ning dhuwur lak. Lah ya berarti iki kudu nyambung iki. Lek nang drum dhuwure kan sakmene paling ora kan. Cara nggih plekutu kan ndak usah ndak apa-apa iki. Iki ditutup apa piye nek. Ya lek iso malah enak plekutukane malah lek iwak nila iki kudune enak plekutukane lho enak. Apa ngono jenenge. Iki selang sakmene iki aneh. Duh, gambarnya sak meter ngono. Nggih nyambung iki. Iki sakmene iki. Nggih. Wah, gede iki. Tapi iki tingcepne lho, Bro. Oh, kena ae. Kena. Ya iki semeter ya. Tambah selang luwih semeter. Pira semeter selange? Putih iki. Sok lek duwe kolam gede ya tuku sing apa jenenge? Merek Sun eneng kene. Nek Sun JTV sing pira kae? 6.000. Iki koyone ndak kena. Ndak kena piye maksudnya? Nah, kuasar. Kasih. Tunggale ora nang ya. Wong sekarek sitok kuwi. Gede ini. Lucu. Liyane sandure kan. Gedine. Candure engko ndang tak banyune. Soale kotak gua. Perlune ki ben sementing cilik ritek sementing gua iso guwak ngono lho. Timbane drum ku tak bolong ngesor maneman. Nek sing iki ora apa-apa. Kini ada sini nek karete ora. Iya, besar men ya. Lah iki yo iki gedine lho. Gede 120. Remburi kudu nek silange. Nek karete. Berarti iki karete ilang. Iya. Karete. Ya sampean sisihne ae engko nek wong tuku ngotakin nah. Sing iki apa iki? Ya lek iki karetmu ilang suarane koyo ngono. Lek karete temu kek dipasang mening ngono ya. Mikir apa-apa. Lek sing aman iki ya siki ae ora apa-apa. Iki karete. Jodoh poduk engko ora engko uduk jodoh.
Judu. Gitu ya. Oh genten iki reneng. Nanti tuh. Itu ya. Hah? Iya, kecil. Kira gentenan. Oh, alah. Ya iki kok nek kene nyapa? Ora apa-apa nuku ya nuku lah timbang aku gonta ganti. Hah? Iya. Pas. Ya anunan. Oh iya, wis ya sip. Oh, lagi masuk. Jadi kene gek tambah kae semeter ben iso gua. Soal sampingan. Resin. Di bakul iwak air tawar sing gede. Kenalan bakul maksudnya. Saumurane sampean paling anake lah biasanya. Ranti kenalan? Anu Pak, di anu Pak. Budidaya. Iya. Iwak apa ya? Iya sirku lele, gurame, nila. Lek Gak lek iya sih carane hobine cah cilik kuwi apa mau tinggi rekrut besar ndak kena. Iya dah. Lek konsumsi kan sekali rut gamane wis 20 juta lah wis ora usah akeh-akeh. Kuwi kan kena kan ngono to gamane. Sak kolame oleh sak ton. Lek 5 kolam. Ya lek 5 kolam, lek 10 kolam. Ngono. Lek iwak hias ya kena lumintu ning tinggi kapasitas gede ora iso. Ya jeneng ngono nggonku wis enek wong loro sing anu sing dodolan iwak hias. Kuwi apa ngrukem sanding patung reok. Ngrukem sanding patung reok. Kulone patung reok pas karo perapatan ngrukem. Ya Mas. Oke. Itu berapa Mas? 3.000. Ini sama lah, abangnya juga. Ya, iki mah ndak kleru ya. Ndak. 1 meter. Jajal dulu Mas, encepno sisep ora, encepno sik. Ya, pasti kena. Yang penting kan kena. Nah. Oh, ora apa-apa. Kena ta? Ayo wis, ya. 1 meter. Kurang tuku nah, Mas. Iki sik uji coba satu tong. Tak kene ndur omah. Tak kene ndur dak omah. 1 meter. Iya. Karo dolanan. Berarti timbane kok dolanan iwak. Menawa esuk iso gedhi. Cek ini tuku saka JNT saka anu pas ada iwak 100 satese tekone paling akur 30 kayak mati 6 terus tak plongne tak warne iwak gurame gede-gede ki ilang dipangan iya paling tapi gurame apa kan ngibal aku wis tak pelajari ku wis apa tenane iki video amit lho ya